apa neh iki? Mancing seneni Pak RT. Ngobati apa meneh? Yang motor Pak RT ya. Nek ya. Jadi Putar Allah, batian. Ya. Wong nek kelakuane sama ndi wis ngobati kali. Cek anu wong tuwek bawa anak ditokok ya. Ben, kono petuk Pak. Iris Alek ngapun, raine merengut ya. Oh, iya ono yaene urung kena WA. Minggu petuk minggune urung kena-kena ngapo? Error iki HP-ku iki. WA-ne apa HP-ku iki sing error iki? Ora kena-kena ya. Kok telat. Loh, Pak RT. Ya piye napa jane? Kita sama-sama nek wong arep sawah kok merengut ae jane ngapa jane? Iki lho Pak anu, HP-ku apa iki gak kena. Anu WA-ne iki lho, WA-ne ki error iki. Minggu depan teko iki lho gak kena-kena Pak. Piye iki? Lah terus piye? Yo arep ganti ning BM ae aku, Pak. Kancak-kancakku ini ganti ning BM kabeh kok. Wah, keliru iki asline ngene. Wis keliru. Wis mikir ae. Duwe pacar ora kowe? Kowe sing karo becet iki kene. Yo duwe to, Pak. Wong bagus kok ngene ora duwe iki apa kowe piye to jane? Wis like ibaratnya gini lah, jika suatu hubungan mengalami katakanlah keretakan atau mengalami kerusakan, ini wiki aja mbok tinggal lunga, aja mbok nengno terus aja meneh golek liya kuwi keliru. Tapi perbaiki hubunganmu, bagaimana caranya agar tidak rusak kembali. Ngono, ngerti apa ora iki? Ya Pak, paham. Tapi lebih ya kancaku lho kabeh padha pindahne BM, mosok aku ora pindah dhewe. Kancamu pindahne BM bene, kowe tetep ning WA, kowe ora sampe melu. Karena suatu hal yang rusak itu perlu diperbaiki, bukan malah pergi cari yang baru lagi. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sebiru hatiku, menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Halo Pak RT. Endine wi, arep ngobati kalane, ndek wis diobati karo obate neh. Wong nek koyo ngono jane, kelakuan apa ngene? aja seusun sik to Pak RT. Arep golek susuh iki lho. Ini iki pemuda nyeretne masa depan yang ngene iki. Susu meneng ya digoleki. Aku budal kae mbok kageti. Ini iki jane gambarane iki ora masuk ngene. RT terus senenono, wi wong ora bener wi terus Pak RT senenono. BSP we. Apa wi? Bikin suasana panas. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sebiru hatiku, menanti kabar. Lakon apa ngono? Bocah kok ngono wi. Ngerti? Maaf Pak RT.